bengkel mburi. Oseng-oseng buncis, tambah tempe, bandeng. Saya engko nek pengen dirapati pengen. DA7 semalam. Kenapa? Aku nggak nonton, aku pergi semalam. Kenapa emang? Ada apa? Panas. Apa, Cak? Semalam lolos semua. Bagus nggak? Oh iya. Apa, Cairi? Aku nggak bisa komen ya, karena aku semalam nggak nonton. Aku keluar rumah.
Berapa kurang maksimal tapi lolos. Tapi kalau yang di grup 1 itu kan juga lolos semua kan. Tapi itu sih emang keren-keren yang bener-bener menegangkan. Aku sendiri aja ikut tegang, ikut deg-degan loh. Kalau yang semalam aku nggak tahu ya, aku nggak nonton. Bocil. Potong rambut ya kamu? Kotor ya? Sayang dulu. Satunya. Pipi satunya. Bisa dulu tuh Dema. Pipi satunya. Bela. Ini samaan belum? Sendiri tuh ada. Samaan belum sini? Live. Sama kan belum? Mas Caca udah bangun. Untuk nyari apa? Di sini Dek. Nanti aku masuk lagi tanggal 12. Emang catatannya parah nggak? Ya nanti tanggal 12 aku masuk lagi. Aku cuman izin semalam tanggal 7 sama tanggal 11. Di garasi kata Detung. Ana rak garasi. Coba cari garasi. Yang biru itu.
Iya, aku nggak bisa komen apa-apa ya. Soalnya aku nggak ada di situ. Jadi nggak bisa komen ya. Nggak bisa ya, Bu? Kecuali kalau pas aku ada di situ, kalian protes apa, aku bisa jawab. Nah, kalau semalam kan posisinya aku nggak ada di situ. Jadi aku nggak tahu. Yang kuning. Semalam aku nge-mall sama anak-anakku. Nggak nonton aku. Kuning. Lare kangen nggak sama Bude? Mana nggak? Ayame piye ayame? Masih lah jelas. Masih satu. Udah cukur kapan ya? Mau? Mau beli Vikal kan ulang cukur dah. Taman rahasia. Iki karo siji meneh. Sing esok bengi. Tapi channel aku nggak. Aku tidak Ada tidak saya. 5 kilo. Adune. Dalam. Nang weteng 3 minggu. Nang weteng cepet ta. Klambiku wis amat kabeh. Lancar pencernaan. Bar ngombe esok kuwi langsung nang mburi. Tapi kok juga konsisten ya. Jadi aku ora konsumsi gula sama sekali. Oh, terus namanya manisnya apa? Enggak manis. Yang nganggo buah ya. Aduh, ora nganggo apel. Oh. Jadi benar-benar nggak ada pemanis. Kuwi nang ngincipi. Iki apa mbak? Apel, Timun, apel, jahe, lemon, kiwi. terus disare kan di blender terus disare. Karena iki kan tak nggo ijol es jeruk to ta. Heeh. Nah, es jeruk kan aku, ayo. Nggo jerutan no. Rasanya Ya ketut-ketut. seger ya. Heeh. Ana jahene barang. Enak sih karena terlalu sepol. Jangan lemak kuwi yang cepet jahe lemon. Iki misal gawe terus di stoknya itu apa? Seminggu. Tiap hari? Seminggu. Kita stok. Tapi botol kaca ya. Kalau timun jahe lemon tok ya apa-apa nek arep ngirit. Mesti langsung apel lah yang gitu. Apa mbak? Timun. Sing pokok kuwi telu, timun, jahe, lemon. Kuwi pokok. Tapi piro-pironya terserah. Terserah kebutuhanmu ki arep gawe piro. Timun saya lemon. Ah, buahe iso apel, iso blimbing, iso nanas, iso kiwi, iso per, iso tomat, iso sayur seledri, wortel iso. Cuman nek wortel kudu didiamkan sik, kudu didiamkan sik nang air hangat, air panas. Setengah jam minimal. Setiap pagi dan malam. Nek iki aku sewektu-wektu, nek pagi karo malam beda nek resepe. Oh.
Iki aku mau tak nggo ngenteni Jeruk. jeruk. Tapi tetep ana fungsine karena timun jahe lemon. Jadi ra mung sekedar tak nggo pengganti jeruk, dadi sisan. Karena manfaatnya. Heeh. Daripada aku kok es teh, es jeruk apa iki tak nggo pengganti kuwe. Nah, seesuk Ngaruh ya. Ngaruh Ngaruh ya. ngaruh. Nek aku ora ngrasake ikine ngapa aku konsisten. Sing esok karo esok tangi turu banyu putih anget sak gelas. Bar kuwi nduk ngracik iki kok tayang nang YouTube ngedelok sing raciane. Jahe lemon. Jahe, kunir, kayu manis. Masih rempah-rempah. Aku manganku nek nang Jakarta aku jam 5 oleh kumangan. Nek awan mau ndok loro tok. Iki karena nang omah. Esuk mau kuwi mau. Esuk mau ngombe kuwi mau. Tekan awan poso, anggap ae poso ya. Tapi ngombe-ngombe ngene iki ra apa-apa mesti ora mangan. Wong telur rebus. Loro. Ya, yang penting rebus-rebusan loh. Yang penting protein intine ngono. Aku kan saiki ada soalnya ini. Berhenti. Ana kesempatan kuwi. Kesempatan kuwi mumpung tenan. Lambiku sing awas-awas wis sedeng kabeh. Kuwi Longgar. kuwi atak gongulon nah. Lambi tahun kapan? Ya berarti termasuknya cepet loh toh. Lingkar pinggangku sing maune lap Tekan 100. 7 enggak sampai Saat durungnya 20 saiki 74 Cilik banget. 74 Cilik banget. saiki 74 ini diukur LG-nya piro, Mbak? hah? LG. Iki nih ya, ono. Aku ora apal. Aku ingin mau fokus nang kene tok soalnya nang lingkar perut to. Aku sing tak iki perut to. Sing tak iki. Tapi ngaruh wong sing biyen ora iso resleting tekan munggah saiki iso munggah. Dewe olahraga ya. Heeh. Pemenang nek olahraga kuwi cepet meneh. Kowe kudu kuwi sih nek menurutku. Tapi mangane ya tetep dikontrol dan cepet, tetep dibantu Tapi nek karo kuwi. goreng-gorengan tetep ya, Mbak. Aku ora. Tapi nek pengen Ya sesekali. sekali, tapi ora bendino. Mie, Soalnya blas ora kan ya. mie aku isih seminggu pisan pengen mie. Pokoknya isih, tapi maksudnya ora bendino. Soalnya aku bilang yang penting nggak goreng-goreng, makannya rebus-rebus. Enggak sih, iki goreng-goreng aku jek mangan. Cuman aku mangan terakhir jam 7. Masa sak jam 7 munggah wis ora mangan. Yo kadang-kadang ana nakale sithik mangan, tapi ora dino. Nah, berat berarti pisan ya. Pisan. Ini aku wis Barang ini coba menahan. iso tapi yo apa nek aku ora iso nahan mangan sithik. Letik-letik kan biasanya angel toh. Mangan siji loro wis. Aku orang jaga ya. Soalnya aku saiki ning konten ora jahan lho rasanya. Ya selo kuwi lho sing anu. Tapi kudu diimbangi pola makan lho nek ora percuma soalnya. Ndekne ora bekerja total. Kecuali nek arep mangane sing arep. Karena kowe ora olahraga. Nek kowe olahraga ora apa-apa. Nah, mung kuwi sik kadene. Awas kepalanya kejegluk. Awas kepalanya kejegluk. Intine kuwi nek kowe pengen mangan apa-apa ya olahraga. Ngawur ngono istilahnya. Olahraga yo, nek aku kan sadar diri karena Angel ya. ya rada njaga walaupun ora ketat-ketat banget. Orang bisa menyiksa ya. Sego aku wis Ngurangi. ngurangi. Aku iso ilang sih sakjane. Ilang sego. Jadi nek pengen banget 2 sendok wis cukup, wis wareg. Berarti dia kayak ngene, karbo protein ya. Protein, pokoknya protein. Protein karo sayuran berserat. Wes.
Disaingan ro kura-kura saiki mangane. Salad-salad, nanti salad karo ndok, ini kan wis cukup. Mau tuku sayur-sayure ya padha nggone kura-kura. Garek tuku bumbu salad botolan ae wis. Piye aku yo tuku mau bengar jajal. Iya. Ayo. Enggak, penipuan itu enggak ada hadiah-hadiah. Nanti aku komen terlalu ini enggak berdiri terus apa tak koreksi apa nanti kalian berisik. Alah mae sok teliti, mae sok iki, mae susah berdiri ngono. Ntar aku marah. Mae jangan marah-marah. Mereka anak kecil, jangan dimarahi ini ngono, salah lagi. Giliran tak tinggal, kalian ngeluh. Udah di setting Indosiar, jangan salahin juri. Ya kalau acara nggak di setting piye wong sponsore miliaran. Acara TV kalau nggak di setting gimana? Telo, jagung, nek ngemil-ngemil wis naik wae. Ngemil yo pengen ngemil yo buah. Aku nang kulkas saiki nang Jakarta ya ngono, stokku buah-buahan karo empon-empon kuwi. Baru nang blender nang blender biasa gitu paling. Ana nang konten sesuk. Iki sesuk sing metu sing anu sik. Sing esuk karo bengi. Oh, pokoknya jam-jam iki golek waktu mulai wae tukaran sik karo bosok. Rolas wis balik. Aku live TikTok iki mau tak tinggal cukup piringnya kok diblokir ora iso live meneh asu TikTok. Tanggal 11 lagi iso. Kosong layare iki lho. Jancuk. Iya. Ya, sik. Iki ono sing Sik. Jurolu pas Jurolu
Nanti aku komentar pedas, kalian ngomong, kan itu anaknya masih kecil-kecil, Mak. Itu anak orang, Mak. Apa, Mak? Ngono. Udah lah, guys, aku mau ketemu, mau bermain sama ponakanku dulu ya. Nanti lagi.